berkah barokah. Halo Bunda Yayu. Bunda Yayu. Kagum Mas Hakim, Mas Anom luar biasa nggih, Kak Mei, Kak Indah, Mas Agus Salandruk dan semuanya yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Semoga sehat panjang umur, rezekinya lancar, selalu semangat dalam beraktivitas, sukses dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Oh iya bisa kompak dong karena kita sehati. Wonogiri Jawa Tengah. Kene opo sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Opo rasa tresnomu saiki wis rena, kaya lumut ning pinggir segara. Sesekening gerododo pancen ngarake arep ketimane kowe wong randuwe aja silak batinmu marang kahasan Sangger Wonogiri matur nuwun. mas pupusan rasa tresnomu. Lagi nggak bisa goyang Bun, ini salah makan tadi. Perutnya sakit ya, mohon maaf ya. Apa iki satenane takdirku sing ngejawabke seliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku, gamas rungokno tangisku. Becike kowe lunga saka Matur nuwun udah berkah. uripku. Mari pesenang rangga lintang neng angkasa, kowe tega gawe lara marang tresno. Cilacap Bantul Gunung Kidul matur nuwun nggih. Gresik Jawa Timur. Pilihan nih wong tuaku sepurane yen gawe lara ati. Apa iki satenane takdirku sing ngejawabke seliramu beda ati beda lambe. Wis kadung Kelapen matur nuwun. gamas rungokno Siap. tangisku. Becike kowe lunga saka Purbalingga, Taiwan, Brengsek, uripku. Paribasanan rangga lintang neng angkasa, kowe tega gawe lara marang tresno. Wis tanganku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku. Sepurane yen